masuk ke rumah iku baru jalan rayane. Bukan jalan raya, jalan Setapak. Kampung iku setapak iku. Makane koyo aku sing pas krungu gerincing-gerincing koyo pas mandek ning ngarepku deh aku ngono. Terus denen lewat maneh bae iku aku kene wah. Branding mana aku cerita. Jadi bener-bener tak alami iku. Wah, surem iku. Iku momen ya liburan ya alhamdulillahnya aku ya tetap liburan di kono ya ning Loh Ngebel ning alun-alun Ponorogo. Tapi ya momen tak terlupakan sih sampai saiki kak kanca-kancaku paling nek ndelok video iki paling kelingan lah. Iya wis. Oh iya Mas iku iseng serem-serem iku ya. Wong aku dhewe Mas yo ndek mulai desa dhewe di cedhing ae rada wedi kok. Nah, iya. Nek kaya awakmu Jek, ono ta? Oh, lawanmu iso. Aku apa penampakan akhirnya Jo. Aku tahu nek omah iku Jo. Jam piro ya? Jam 12-an paling. Sini no bleken aku. Tak tahu lagi berarti ya? Yo gak lagi. Mobile Legends lagi kok. Gak lah. Suwi yang bleken itu. Oleh sak bulan wingi ketok. Bangsat. Kan omah aku kan enek. Lho. Gedek. Asbes. Heeh. Gue kan ningkat ngene. Iki ono celah. Oh. Iya. Terasmu iku ta. Terasku. Lha dhewe sih. Aku sih lamen kan ning ngarepan omah lho, ning terasku. Bengi jam 1 jam 2-an. Mesti nggone mak dak dok. Kan asbes to. Kok diuncal ngono lho, mau mesti.